Kang ngono muni. Gini ae sapi kok juwe. Obate apa? Anu Mas, juwe. Gambleh koyo sing duwe. Jajak jurup lari-lari. Sapi diurut kupingi. Apa kuwi? Kediangan. Nah, kok itu jajal kediangan ya? Gatelan. Mana tuh tinggal nak nih? Diurut. Pah mambing genah teko jam piro cuek? Jam loro. Jam rolas teko jam loro pun. Ya, krik. Moh. Ini apaan yo? Iki jenis sapi apa? Simental super. Simental super. Lokal ini dan. Super. Ah, super nih. Wah, nyapa iki? Dilat. Daro. Iki mentung ae. Itu saja wis wis ngene pokok intine tombone sapi juweh ya apa intine sono tekok.